Iki mau Mas Kiswan dulu. Ya. Oh iya. Monggo Mas Kiswan menika minangkani ulir kambang. Monggo Mas Kiswan saged jumeneng wonten pepanggungan nampi inggih menika undut cacah 3. Apa? Telong apa iki jenenge? Telong bungkus. Tanggung jawab iki nggo masyarakat. Sepi banget alis iki. Mereka sampun samapto. Ini cocok karo keadaannya iki ini dulu, melandai dulu. Ya aku kaya ngerti nek kon maju niki nek niku dandan rapi. Lah ya piye to dumeh anu kok ya teng pesasi kaya ngono. Nang mobil diawal-awal bojoku mau. Oh. Mas, Napa? sapa sik nyuwun iki Mas sapa? Saking Iki ora main-main jaluan lakuan nembang ular kambang iki lho saking Inung Arizona. Inungi sapa lanang apa wedok? Ya ngerti Om, iki ra ono fotone nang kene iki. Wah, Inung Mbak Inung. Nyun apa Mas Inung ya? Walah tuasno wis seneng aku. Delok. Nanti dulu. Delok ular kambange delok. Kerja dulu. Ora delok surate lho Lis iki nek mung ngerjain gue. Iki lho. Oh, nek rokoke iki gampang. Rasa berarti. Gampang iki heeh. Aja macem-macem urusan nyawa ya rokoke. Iki ora iki rokoke. Heeh, nek heeh ya buktekno. Nek arep rokok berarti ular kambang sih. Ular kambang. Nek liyane ular kambang piye to, Mas? Panjalukane kuwi kok. Oh nek aku ming becik apa wong urip kok lewo-lewo sayuk-sayuk rukun rokacane ingat dua lolo wis rekoso dikai iso aku meng ngono kuwi Iki ular kambang hip hop ya ngene iki. Sari ratri kudu eling lan waspada Brambang sasen telu berjuang imen bersatu Brambang sasen limo berjuang kanggo negara Prengori ana ulane ula tali kunci kutuku tentrem ning ati Satirana satirene satirana ular kabang. Apa? Niki sah mboten Pak Bu, sah mboten. Sah nggih Pak nggih. Sah? Sae napa sae? Sae napa mboten? Kok saya apa mboten? Kan Karo permintaan gandrung. masyarakat. Yo tak takokno. Karo nggo gandrung Om. Sae napa sae? Sae napa mboten? Kene kok mboten Mas. Karo nggo gandrung. Kene mboten kene. Nek kowe iki ngono Ya, iki dibaleni. saiki dienggo wong sing arep dikubur kowe iki. Oleh. Kurang ajar. Baleni ya Mas. Baleni karo nggo gandrung. Kurang apik jare kene mboten sae. Lah yo nek ular kabang nek aku kon nyoro wedok ya gak iso. Ya nggo swara lanang, rapupu. Beci opo? Saji siswa apa ngono. Catetan ular kabang, ular kabang gemboske ora guys. Tak KPI, tak KPI. KPI. Seneng aku. Elisa nyenengke, kangen karo Elisa. Alah. Nang kono Elisa, nang kene Elisa. Gek kowe iki melu aku kapan to, Lis? Lah ora tau mbok jak. Aku ya urung laris ya. Melu ke Ya saiki promosi niki lho dalang saged kambang lho ora. Yo beci apa njaluk sing endi? Di cakepan ulur kambang. Minta sama istri, minta yang bagus. Nyembah apa piye ngono ben dikasih sayangku. Sayangku cintaku. Lunga-lunga. 50 jare 50. 50 lho. 50 rokok kok. 50 wong wedok mata duwiten.
kawi sekar sekar pepun den sri seneng aku Kresno sayo rukun karo kancane aja lali mas kowe gotong royong nyambut gawe Klerepos pita warnane kusumaning pura Brambang sasen limo berjuang kanggo negara Brambang sasen telu berjuang dimen bersatu yo mas yo mas yo mas ora butuh godhong kayu ora butuh godhong kayu butuh tentram rahayu ora butuh kae-kae butuh tentraming ati rapat yayu nanging iku nani ya mas ya mas ya mas mane gendong rama iki abon-abone susuk telu abon-abone biasane siji nek karo Mas Keswan nek telu ora telu dalang lomo jarum wewe telu kok ya telu kabeh lho iki ya Mas genduk rama iki terus apa cakepane apa saka dhuwur apa ngisor hah nek saka ngisor nano neno ya saka dhuwur neno wis saka ngisor ya saka dhuwur milih Mas Gading milih ya saka dhuwur kuwi saka dhuwur neno neno gandes tetetet nane pi mendes ya mendes lali aku sakarepe nek beke seneng ngisor pon dhuwur Mas wah aku ngisor dhuwur seneng ngisor dhuwur oke to oh manut sing ngekeki Mas ciwe bukane piye to Sari Ratri Sari sapa cendike diunggahke cendike diunggahke oh iki nek aku muni Sari mbokmu ayu ki nesu isih cemburu karo mbok tuwa mbiyen oh ya ayo resikono wong bagus sesuk nek dadi dalang ki rabi minim pindho emoh iya ning aja ning emoh 15 sik nang omah siji wae kono. Ngene Sari Ratri. Kurang munggah. Nah. Kudu munggah meneh, Om. Ning ngene iki lho. Om. Ning ngene iki. Nah, ngene. Karo ndangak, Om. Genah suarane. Gaspol ndangak Mas iki jenenge. Karo ngene. Sari Ratri kudu lan
Prambang saksen telu berjuang dimen bersatu Prambang saksen limo berjuang di kanggo negara re prekori ana ulane ula tali goci butuh kutentram ning ati nyangking ember kiwa tengen lungguh jajar tamba kangen Bajian. Wah. Saya Gregele jan. Tepuk tangan lah Mas Wiswan luar biasa. Wis bobote. Iki sah nek iki, sah saestu. Gregele wis wah ngedapi-dapi tenan. Rasa kon gender. Jare gender yo apik. Kuwi angel kuwi. Kuwi tambah 200. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa. Tak goleke 200 wis Pak. Ora apa-apa. Cilaka iki. Suara gender, coba. Apa yo? Nyanyi Yo, 200. Karep kono apa kene? Kene engko gender kono ngendang ya Mas ya. Gender ngendang ayo. Yo 200. Iki 200. Sitere ndi? Wong siter 200 kowe wong kaya aku. Ya. Stu Om. Nganggo. Yo 200. Nganggo apa jenenge? Engko kok wis mbok nehke. Wes aku ki percaya karo Golek duit aku isin tak lakoni ya yu ya. Ayo. Ayo saya suara gender. Suara gender. Heeh. Suara Akapela. Ya. Akapela. Nong ngono ki lho. Ning ngenong. Pira coba? Nong. Nong ngening ngenong nong. Nang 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 ning ning nong. Nang nang ning. Nong. Nenok nok ning. Nenok nok ning. Nenok nok ning. Nong nenok ning. Ki suara apa kuwi? Gambang 100. Gambang 100 Ris. Elek gambange, engko sik bacotke. Gambange karame kayu munggur. Ana siterane ra? Engko ana. Ya, engko. Ding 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 dong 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 ding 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 dong ding dong dong ding ding dong dong ding dong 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 ding dong ding dong ding dong dong ding dong dong ding dong dong cinget canget cinget cinget canget cinget cinget canget cinget ngecinget canget cit gendang dung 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 ketata tak dendelang Rebab. ora go rebab jenenge wani ora go rebab Lah yo suara rebab. ora iso Kudu iso. waduh Terdiam. iki ora go rebab yo ding Aku kudu. wah cilaka e Nganggo sing ya kecek. nek babi suarane ngono kuwi Masa ora Nganggo sing ono kecethite sithik. apa Sing rebab kecethit ngono kae lho. Coba. Ah. Drum saiki drum. Ora nggo drum. Ditambahi. Banting. Iki wis Tak tuh 100 sakaro drum. revolusi. Yo. Nang ning ning nang anak ning ning anak anak keng ning dong ning Kembule. Ding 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 dong dong ding ding dong dong ding dong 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 ding dong ding dong ding dong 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 ding dong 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 cinget canget cinget cingket cingket cinget cingket den Mau wis saiki kecing. ayo aku dong wiso Gila nih Jenes kamu. aku iku separe jenis oh jenenge suarane ngono kuwi kok ati ro pikiranmu beda Suling saiki suling. Suling Om. Sulinge. Suling. untuk wampang ra iso nyuling
kurang ajar tenan. Sesuk tak ajarna lho. Wis rokoke kuwi. Wis kaya kenci ya bisa. Bener. Ben arep kaya apa-apa ben. Ya, disahke. Mau wis ana komplit urung? Wis ya wis. Apa wae mau sing urung? Jaipong urung. Jaipong. Wah, edan iki. Jaipong. 200 yo direwangi. Kok nek disemprit di kertu merah penonton. Oh. Wis yo. Jaipong sik. Ding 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 tong tung tak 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 dulu tang tang kudu tak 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 dulu tak retok retok tak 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 belum telung bang. Apik. Gong to wis arep apa neh sisan. Kenong kempul. Nah. Ning ngenang gung tung ning ngenang sungkong ning ngenang gung to wis. Icik-icik saiki. Wah edan. Aku goleke pangan anake wong rekoso. Gelem ora iki direwangi becak ya lumayan lho 200 ki. Mumpluk nek becak wis. Wis iki wis Lis. Wis keceremu? Wis. Acak-acer wis. Wis. Bonang sik. Ora nggo bonang Mas, mbok sesuk ki ajar gending to. Ya ditambah iki lho aku wis buka tas. Yo. Dululit. Dulu tande ketatak geng. Wah, jian. Berkah barokah dalange ngono kuwi. Pakmu biyen ora aku gemati. Alah. Paribasane aku njaluk apa-apa karo pakmu dikasih. Anak katresnane. Kowe melu ngene iki ra anu. Njaluk ora. Atuku. Agepe rekoso ngene iki. Wis apa neh nembang apa neh sisan? Sisan Tak bonusi. duet ya. Oke. Wet. Apa? Duet karo sapa? Sik ono apa wae iki. Wong donya jare. Ah. Wah cilaka iki wong donya. Apa sidane? Iki ono grajagan. Wong donya. Ah, iki mah HP kok. Terus 400 karo telong. ora dijikuk lho. Pada elinga. Iya. 1 2 3 4 5 6 7. Ki apa hitungan apa kuwi? Yuk. Wong donya, wong donya, wong donya, padha elinga. Wong donya, wong donya, wong donya, padha elinga. Elingono, jaman rekoso. Elingono, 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 jaman semono. Wong donya, do elinga. Wong donya, wong donya, padha elinga. Jodu meh dadi wong kuwasa. Elingono jaman rekoso. Aja dumeh dadi wong kuwasa. Elingono jaman semono. Cakepane jane ya mung kuwi-kuwi wae. Ha iya. Apik ya. Ora musike den. Jos. Jas warga laras ora. Wis ajeng nyawer mboten sah rikuh-rikuh nggih. Wis dibuka nggih. Pun niki wonten apa kerdus mboten napa-napa. Nggih, Keswan. Jare bonus iki mau lagune Oh, iya, iya. jaluk ta. Nah, sae nggih. Ora sae apa sae ajar. Lah ya
apik tenan kok. Nuwun lho Mas. Nuwun ya Lis ya. Iya. Aku tak kancani seneng ta. Iya, seneng aku. Salim. Iya. Mak cepuk Aku ngono. ngambung tanganku dhewe. Ki mau le ngepeki ayu lho. Hah? Le ngepeki cakepan. Ha iya. 100. Engko nang omah. Saru nang kene kei. Ngopen kabeh. Alah tenane. Pun nggih. Nggih, matur nuwun Mas Kiswan. Nggih. Mas Gading sampun. Iya. Iki jane iki sono 150 ki nek ana duet ngono ya. Wah, Kok diborong terusan aku duit yo gelem. iya. Nggih. Pamundutan sanesipun Mak Cange. Nggih.